Sandra Kirana sandiwara dipun pimpin Mama Haji Pensi Alamante saking ampel Kecamatan Linggung Kabupaten Majalengka Majalengka Sandra Kirana Sandiwara Mimi Hajar Sedoyo kami nakeni Sedoyo kami mirengaken kelampahan lan cariyosan kalau puniki kalau puniko Kur gening pangastuti yenno irakso kanthi pura ratu yen ratu adil ingkang nata praja Sandra Kirana Sandiwara Tuntulada suasana tapi ya suasana Sumarat kadiate jangan Sumarat kadiate jangan ketingan deni netra Sulistiai warna ngairin kamelan lokanan tangan Sandra Kirana kamangan ojo lali piambue Oh,
sing duwe gambar benih. Sing duwe anak lanang dewek sing paling eman. Dedi serenok tutu ketik menangkane wong bangun. Kang Dedi serenok tutu menangka wong bangun sesampune matur kesuwun. Senajan lagane panggang nanging batin beparengan. Papai Acka, sarap Papai Acka keding. Minangkai wong karang turi dewek sesampune matur kesuwun. Oh, Papai Acka, Papai Acka keding wong karang turi sesapun yang matur kesungut. La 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 lu la lu pasti. Oh, ayah denok sarang budaya denok ketinggian 2925 sarang budaya Dedi sing duwe kali kedung. Sarang kang lebih gaul keting sing duwe tonok dalpa. Oh, kang lebih gaul sing duwe tonok dalpa dewe mamerongas. Sarang mimiros keding sing duwe babakan jaya. Sarang mamae Didit sing duwe polsek kampus. Mamae Pauji bos Indra Diesel. Oh, oh, oh. Mas Pai minangka sing duwe Jayang Tukuman. Mok Yuliani minangkane Bunda Yuli si Ratu Sawer sini manang sayang. Sarang kang Tono keti minangka sing duwe kumis kanggi. Lalo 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 Iwan menangkannya calon tuan rumah yang terakhir. Papa he dede kirana yang dua AA Peri calon tuan rumah yang terakhir. Oh, Nok Yeti menangkai Bunda Yati di Hong Kong saking amis si paling memang dewe. Nok Wong Timi siang duwe nanang budi saking patro. Sarang Mama Yatut, Mama Yatut sarang Nok Atut keti minangka sing duwe Taiwan duwe Taiwan dewe. Wah hei, Mama Yatut sarang Nok Atut duwe Taiwan dewe. Emang sayang selawat
susi keti kok susi dengan naik raja minangka putrinya ya gendut rabli para mimpi susi keti sarang susi keti sampun lali minangka anak putrinya ya gendut rabli eman saya selawase papa se papa kopi yo menangkae saking rawat dalem papa se menangkae papa kopi yo saking rawat dalem dewe sareng ning aja iya sareng mama haji durya kene Surya ke duwe lo bener dewe sakine man kula wong seduluran tega pisan diwarake ora tega larang tega larang ora tega pati Papa enok silsi, mama enok silsi kedik. Oh, enok suci yang paling gemblang. Wahai. Karena enok piongan yang paling kedik dewe. Amin mundur sekatai. Katae kelepatan pamugi kersa maklum maklum manusia biasa Yeah.